Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian tentang ilmu ushul fiqh menggunakan kitab Al-Bayan yang ditulis oleh Al-Ustaz Abdul Hamid Hakim. Kita lanjutkan. Kita sudah di halaman 123. Ini melanjutkan pembahasan mengenai ilah yang disebut dengan ilah munasabah, kepantasan. Nah, kemudian ilah munasabah itu sendiri, kepantasan dibagi menjadi tiga. Ada kepantasan yang bersifat doruri, yang harus ada, kalau tidak umat akan repot. Ada munasib haji atau ilah yang hadiah sifatnya, karena kebutuhan. Nah, kemudian nanti akan ada lagi yang ketiga, tahsini, hanya untuk kebaikan gitu aja. Jadi yang paling tinggi ya ilah yang doruri, ilah yang doruriyah itu. Sekarang al-haji. Wa huwa al-haji iku yaqau, terjadi apa al-haji fi mahallil hajati, ing dalam panggonan kebutuhan. Kal ijarati kaya dene akad sewa. Fa innaha krana satune ijarah iku mabniyatun dibangun ala masisil hajati, maring bangete butuh, ilal masakin, maring pira-pira panggonan rumah-rumah misalnya, ma'al kusuri serta orang mampu antamal lukiha sanging memiliki al masakin, wamtina imalikiha lan menolake pemilik masakin, ambadriha saking nyerahake masakin, ariyatan hale dadi ariyah iki ming nyileh ketok. Wa kadzalan iku dirmunu ijarah al musaqatu uta akad musaqah. Iku musaqah batane kof ana alife kuwi. Musaqah. Terus engko tak bundel. Wal qiradi lan akad qirad. Jadi dengan adanya kebutuhan maka diperbolehkan seperti ijarah. Nak mbok pikir ijarah kira ya wong barangnya saya tetap milik si mamane kamu di rumah mbok sewake. Barangnya kan saya tetap miliknya si pemilik toh. Kamu hanya menempati toh. Nah dipikir kaya ngono kira ora terjadi tukar menukar, hanya manfaat toh yang ditukarkan. Manfaat menempati. Lah itu diperbolehkan karena itu kebutuhan. Kalau sewa menyewa tidak diperbolehkan, betapa repotnya. Orang yang kepingin punya rumah, beli tidak mampu, atau mampu tapi tidak ada yang jual, mau apa? Maunya disewakan, bayar. Atau mencari orang yang baik hati kepingin meminjamkan tok ya ora ono, wong sing meminjamkan gratis ya ora ono. Maka ya jalan keluarnya adalah adanya akad ijarah, sewa menyewa. Termasuk ijarah itu adalah kamu numpak bis ku ijarah loh kamu. Kamu numpak bis bayar ijarah, ku nyewa. Ke Jakarta ya berarti nyewa sak kursi untuk kamu tempati sampai Jakarta, ijarah itu. Nah, termasuk akad musaqah, nyirami tanam-tanaman, kok nanti dikasih berapa persen dari nanti panennya. Termasuk akad qirad. Akad qirad seorang yang mampu punya modal menyerahkan uang kepada orang yang pinter muter
pinter dagang, suruh memutar uang itu. Nanti kalau ada keuntungan bagi hasil. Dan bagi hasil tidak harus 50-50, bisa juga ada perbedaan sesuai dengan kesepakatan dari dua belah pihak. Itu namanya qirad. Nah, kalau akad qirad tidak boleh, orang yang tidak punya uang tidak bisa kerja loh. Dan orang yang punya uang tapi tidak punya keahlian dalam berdagang dan sebagainya, duitnya nganggur tok. Supaya duit tidak nganggur dan supaya orang yang punya keahlian berdagang bisa berdagang, maka diperbolehkan akad namanya akad qirad. Akad qirad misalnya A punya uang diserahkan pada B. B pinter muter duit tapi tidak punya uang. Kerjasama. A menyerahkan uang, ya B puteran duit iki ana dik 20 juta, ana dik 50 juta puteran. Engko nek ana hasile kita bagi hasil. Misalnya 50-50. Apa aku cukup 40% wae wong kamu rekoso kerjane kamu yang 60% juga boleh. Itu namanya akad qirad. Yang satu modal uang, yang satu modal tenaga. Gitu. Itu diperbolehkan karena ilah munasabah, yaitu rupane hajat mau hadiah yang bersifat hadiah itu bersifat apa? Kebutuhan. Sekarang ada tahsini namanya, atau tahsiniyah boleh. Wa wa tahsini ku mahasinul adati. Tradisi-tradisi sing apik. Wa makarimul akhlaqi lan akhlak sing mulya. Orang ngendikan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Buistu aku wis diutus dening Gusti Allah li utammima supaya nyempurnaake sapa ingsun makarimal akhlaqi ing akhlak-akhlak sing apik." Rawang riwayatake hadis sapa Malikun radhiyallahu anhu. Wa kullu martabatin utai setiap tingkatan, yaitu tingkatan doruri, haji dan tahsini, min hadzil maratib sang ikilah pira-pira tingkatan iku tu'tabaru diperhitungkan apa kullu martabah mukammilatan ingkang nyempurnaake lima maring barang huwa utai ma iku aqwa luwih kuat minha sange martabah. Wal hajiyatu mongko utai ilah hajiyah iku mukammilatun nyempurnaake lid daruriyat awit tahsiniyat. Lid daruriyat maring ilah daruriyat. Awe hamzah dicoret wa aja. Bukan au tapi wawu atau. Wa tahsiniyatu utai ilah tahsiniyah iku mukammilatun nyempurnake fil hajiyati maring ilah hajiyat. Fa yuqaddamu moko didhisikake apa al aqwa sing luwih kuat, fal aqwa moko sing luwih kuat. Inda ta'arudi nalikane ana pertentangan. Wa huwa utawi mau al aqwa fal aqwa iku al awal sing pertama, fasani dan nomor 2, fasali sumoko nomor moko nulik nomor 3. Wa qad ijtama'at moko temen dadi kumpul apa laksamu salah satu 3 bagian tadi fin nafaqati ing dalam soal nafaqah. Fa nafaqatu nafsi moko te nafaqoi diri sendiri iku dzururiyatun bersifat dzururiyah. Wa nafaqatu zaujati utai nafaqoi istri iku hajiyatun hanya hajiyah. Wa nafaqatul qaribi utai nafaqah kerabat iku tahsiniyah bersifat tahsiniyah. Walidzalika lan krana arah ini kuwau ijtama'at mau tarot tabat jadi tersusun apa alaksam mau tarot tabat tidak niku ora ya tarot tabat mongko jadi tersusun apa alaksam salasa fil wujubi dan wajibi hakada halika itu mungkin. Contohnya ngeten mawon lagi. Ana wong pas hari raya ya, punya istri, punya kerabat. Mana yang harus dizakati? Dia menzakati dirinya sendiri. Barang dizakati untuk dirinya sendiri entek ya wis gede niku tok.
sing liyane ora dizakati ngoten. Ana kelebihan lagi istri dan seterusnya. Al maslahku sadisu utawi jalur ke-6 iku tangqihul manat, yang disebut dengan tangqihul manat. Apa maknane? Wa tangqihu utawi maknane tangqih fil lughati ing arti bahasa iku at-tahdzibu bersihake wa tamyizu lan bedakake. Wal manatu utawi yang dimaksud manat huwa ya al manat iku al illah. Dadi al manat iku illah kuwi sok disebut al manat. Lah kenapa disebut al manat illah? Nggon gumantunge hukum. Manat ku nggon gumantung. Maksudnya hukum itu bergantung kepada alasan hukumnya illah tadi. Kalau illah disebut al manat. Nah sekarang kalau tangqihul manat membersihkan illah, apa maknanya? Maknahu ta'i maknanya tangqihul manat indal usuliyin mungguh ulama usul iku ilhaqul far'i mada'ake masalah cabang bil asli kelan masalah asal. Ya Allah, kenapa ngomong salah coret terus kayak tanda anu panah mundur ngono binafil fariqi diganti dengan binafil fariqi kelawan meniadakan sesuatu yang membedakan. Ono dua masalah, satu masalah ada dalilnya, satu masalah tidak ada dalilnya. Kalau tangqihul manat adalah antara dua masalah itu cabang maupun yang asal orang beda ini kok tidak nampak beda-beda yang menonjol, tidak ada. Oleh karena itu perlu disamakan. Itu namanya illah tangqihul manat. Bi ayyuqala gambare itu diucapake apa la farqa, ora ana perbedaan iku maujud bainal asli wal far'i antara masalah asal lan masalah cabang illa kada kecuali mengkene wa dzalika utaiza mau iku la madkhala ora ana masuk iku maujud lahu kudu idza bil hukmi dalam hukum albatata sama sekali. Ada persamaannya ada perbedaannya, tapi perbedaannya tidak ada hubungan dengan hukum. Artinya dua masalah asal dan farok itu tidak ada perbedaan, tidak ada sing prinsipil. Nah kaya ngoten ya fayalzamu monggo tetep apa istirakuhuma bersekutunya asal lan farak fil hukmi dalam hukum istirakihima karena bersekutune asal lan farok fil mujibi ing dalam sing nimbulake lahu maring hukum. Misaluhu utai sepadane tangkihul manat iku qiyasul amati madhaake budak wedok disamakan al abdi ing atase budak lanang fisiroyati ing dalam masalah siroyah brenteke tindak pidana ya. Wa qiyasil abdi lan madhaake budak alal amati ing atase budak lanang nggih, alal amati ing atase budak wedok. Fi tastiril haddi ing dalem gawe separo hukumane. Budak zina kan mung dipecut ping 50 tok. Budak wedok nasib tentang budak wedok. Budak lanang ora ana nase terus dipadake karo budak wedok padha-padha dipecut ping 50. Wan nasu halainas iku warada wis temeka apa nas fi ahadima dalam salah sijine al abd lan ama. Fa innahu krana satune kelakuan kenapa dipadake iku lafar kok ora ana perbedaan iku maujud nafil farik ora ana perbedaan iku maujud bainahuma ing dalam antarane al abd lan ama illa ora ana hamzah dhuwure iki malah kacau iki. Dadi wong iso kliru macane kok. Illa tasdid illa wasfal dzukurati kecuali sifat kelanangan
awil unusati utawa sifat wedok niku tok lanang wedok wa huwa utawi wasfu zukurah awil unusa iku mulghon ora terpakai batas butuh keken ora ding bae kurang mrene sithik batas butuh moko tetep apa asira yatu brentek fil amati ing budak wadon lil wasfi krana sifat alladzi syaraka kang nyekutoni ha ing al amah fi indal al wasf sapa al abdu budak wa kadzalika lan iku kaya dene mungkon-mungkono tas butuh sirayah mau sabata tetep apa tasdiru nyeparo bil abdi ing budak lanang lil wasfi krana sifat alladzi syarakat kang wis nyekutoni hu ing al abd fihi ing al was sapa al amatu budak wadon kala ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh sirayah di sini maksudnya sirayah brentek ing dalam bab dimerdekake ora sirayah dalam dinaya. Man utai sapane wong iku aktaka lamun merdekake sapa man. Syirkan ing sekutu lahu kedeman atau budak sing disekutokke lahu kedeman fi abdin dalam budak bahkan namung kono iku lahu kedeman apa malun bondo gabluhu kang tumeka apa mal samanal abdi ora samanu ing regane budak wima mongko diaji kerta alaihi ing atase al abd alaihi ing atase man wae apa qimatu abdin regane budak Pak to mongko aweh ngono sapa man surukaahu hamzah betul fathah ing sekutu-sekutune man khisosahum ing bagian-bagiane suraka wa ataqalan merdeka wa utika aja ya wa ataqalan dadi merdeka alaihi ngatasi man sapa abdu budak wa illa lamun ora lahu malun faqat ataqa maka temen dadi merdeka minhu saking man apa ma bagian utika sing merdekake apa ma muttafaqun disepakati apa alaihi ngatasi ai hadza tegesutai kala hadis iku muttafaqun disepakati apa alaihi ngatasi hadza ngeten ceritane ana budak misalnya dimiliki oleh wong telu budak dimiliki oleh orang 3 A, B, C memiliki budak tuku bareng-bareng ana budak rego 45 juta terus diurunke 15 jutaan lah tanpa kesepakatan dari kawannya A tiba-tiba memerdekakan budak itu padahal budak itu milik 3 orang maka dilihat dulu A itu kalau A itu orang mampu membeli budak itu mampu dia ini dana ning omah 45 juta mungkin punya dana maka dia harus membeli kepada kawannya B dan C kalau tadi mereka urunan waktu beli 15 jutaan itu cukup nyoh ki bagianmu 15 juta nyoh ki bagianmu 15 juta soalnya budak ini tak merdekake paham dong ya jadi akhirnya B dan C diam B dan C tidak memerdekakan jadi untuk bagiannya ya. Bagiannya dia 5 juta dibalik lah sekarang problem A memerdekakan budak milik 3 orang A, B, C A hanya memiliki sepertiga tok
dimerdekake budake. Padahal dia tidak mampu. Kanggo ngijoli bi karo se ora mampu. Bagaimana ini? Budak itu merdeka sepertiga. Jadi mungkin dulu kongsi 3 orang itu gini, sedina bantu ning gone A, sedina meneh bantu ning B, sedina meneh bantu ning C. Berarti engko sing pas bagiane A dene iso tiduran orang bantu ngono. Soalnya dia kan merdeka sepertiga, paham nggih? Atau dia kerja untuk suatu ketika membeli dirinya sendiri dari B dan C. Lo joli bendoro riyen jenengan tumbase pinten dengan urun 15 mas lo joli. Saya diberi kesempatan untuk nyicil 3 tahun misalnya. Setelah lunas maka dia akan merdeka. Itu namanya budak mukatab, mengadakan akad kitabah. Bismillahirrahmanirrahim. Mawala ngendikan sapa Allah Ta'ala fi suratin Nisa. Fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma 'alal muhsanati minal azab. Fa in ataina maka lamun nekani ngono sapa budak-budak wedok. Nekani bi fahishatin kelan perzinahan. Fa alaihinna maka iku wajib ing atase budak-budak wedok mau nisfuma utawi separone hukuman alal muhsanati ngatasi wadon-wadon merdeka minal azabi sanging hukuman. Nak wedok merdeka padha karo lanang merdeka kan hukumannya 100 pecutan. Dadi ning engko mengintuk 50 pecutan nak wedok. Budak wedok mau ping dipecut ping 50 tok. Saiki terus budak lanang pripun dikiaske. Ilahe apa? Ilahe mau tangkihul manat, enggak ada bedanya yang prinsip. Budak lanang dan budak wedok tidak ada perbedaan yang prinsipil. Namanya nafyul farik, meniadakan perbedaan, tidak ada perbedaan yang prinsipil. Maka dikiaskan. Jadi lanang juga, budak lanang kalau berzina cukup dipecut ping 50. Wa qad za'ama hale temen wis nyangka sapa Al-Fakhrur Razi, Imam Fakhrur Razi, anna hadzal maslaka satune ikilah jalur pengambilan ilat wa hadzal maslak iku maslakut sabri wa taqsim, termasuk golongane sabar dan taksim. Fala yahsunu mongko ora bagus apa adhu menghitung iki tangkihul manat nau'an akhara ing jenis yang lain. Baru dalam ditolak sapa alaihi ing atase pendapate Ar-Razi mau. Lah iki ngene iki lho sing kaca. Bi anna bainahuma. Jadi dak dane ba ana hamzahe. Bi anna dirubah. Bi anna bainahuma kelawan sak temene iku antarane sabar dan taksim karo tangkihul manat apa farqan zahira, perbedaan sing nyata. Wa dzalika utai menggunakan farqan zahira iku annal hasra saat meringkas fi dalalati sabri wa taqsim. Wa taksim kurang tak. Kok iki kok asal-asalan rong nulis kesane. Iku li ta'yinil illati kanggo netokake illah. Wa fi tangkihil manat lan indon tangkihil manat iki akan alif
iku lita'yinil fariqi kanggo ngetakake perbedaane sakwise ana perbedaane wa ibtalihi lan batalake farik karena farike dianggap tidak terkait dengan hukum. La li ta'yinil illati ora kanggo nentokake illah ngeten ceritane. Asabru wa taqsim niku ketika ada beberapa sifat memane ada 3 sifat sing 2 tidak cocok untuk dibikin illah, yang 1 cocok. Lah memilih 1 dari 3 itu atau bahkan mungkin 5 sifatnya, memilih 1 dari 5 itu yang disebut dengan as-sabru wa taqsim. Sedangkan untuk tangkihul manat tidak begitu. Antara masalah asal dan farq kok tidak ada perbedaan yang nyata di dalam masalah hukum, terus dipadake wae tidak ada perbedaan yang nyata. Itulah yang disebut dengan tangkihul manat. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maslakus sabi'u utai jalur ke-7 untuk mencari illatul hukmi iku tahqiqul manat, yang disebut dengan tahqiqul manat. Awas lu beda karo tangqihul manat. Wa huwa tahqiqul manat iku ayyaqa'a yen to terjadi apa al-ittifaqu kesepakatan ulama ala illiyati ketinan kuwi illiyati wasfin, jadi ilai sebuah sifat illiyati wasfin yang atasnya jadi ilai sifat illiyati wasfin, jadi ilai illiyah tu ain lam ya tak marbuto lam tasdid ya tasdid illiyah wasfin, jadi ilai sebuah sifat binasin kelawan onone nasnya menegaskan ilah itu au ghairihi utawa liyane nas. Misalkan ada nas di situ mengandung sifat yang pantas menjadi illatul hukmi. Terus faya jitahidu mongko faya jitahidu atau faya jitahadu ya kena melah mongko diijtihadi apa wujuduhu apa fi wujudi dalam wujude wasfin mau fi surah yang dalam bentuk al-mutanaza'i fiha kang dipersengketakan apa fiha surah fata'lilu mongko utai gawe ilah mau bi iklan wasfin iku mutafakun alaih disepakati wal qasdu utai tujuane iku bayan wujudihi nerangake wujude wasfin mau fil far'i ing dalam masalah far'a. Contone katahqiqi annan nabasya hale kaya nyatakake sak temene wong sing bongkar kuburan terus dipuk apa kain kafane jadi lagi dipendem sore mau bengi dibongkar kaine kafan dan lumayan 11 meter misalnya gitu, bisa anyar ya. Iku sarikun dihukumi pencuri, ketok tangannya pora. Kalau jumlah barang mau ora trimo kuwi mamane, ternyata juga ada barang lagi yang dipendem misalnya gitu. Nah, jumlahnya wis memenuhi nisab pencurian. Fa inna illata qad isariqi krana satune ilah memotong tangane pencuri iku akhdhu lain jipuk asarik almala ing bondo khifyatan kanthi umpetan
Pencuri itu kan kali ngumpet-ngumpet. Nak terang-terangan karo ngancam itu namanya apa? Perampok. Pencuri kan umpetan. Min hirzihi saking simpenane almal. Wa huwa utai akhzul mal khifyatan min hirzihi iku maujud fin nabashi ing dalem wong sing bongkar kuburan mau. Patuk ta'u maka diketok apa ya dulu tangane nabas. Menurut jumhur tangannya diketok nak kapan jumlahnya sudah memenuhi satu nisab. Khilafan ay mukhalifan hale bedani lil Hanafiyah maring pendapatnya ulama bangsa mazhab Hanafi. Tapi ini tidak ada kesepakatan ini. Bagi yang mengatakan dipotong tangannya, ilah itu akhdul mal khifyatan min hirzi itu sudah terjadi, sudah dilakukan oleh nabas sama dengan pencuri biasa. Menyatakan bahwa nabas itu memiliki sifat seperti itu, mencuri harta secara umpetan dari simpanannya. Maka yang berpendapat seperti itu dengan katakan tahqiqul manat, saya sudah menemukan ilatul hukmi pada nabas, tukang apa bau? Bongkar kuburan. Qala ngendikan sapa sahibus subul fi subuli dalam kitab subul, mungkin subul salam ini. Ikhtalafu sulaya sapa ulama. Nah, fil qabri dalam kuburan. Bagi Hanafiyah dan ulama lain yang tidak setuju bahwa itu dipotong tangan, itu beda kuwi. Ning kono kan ana min hirzihi soalnya dari tempat penyimpanannya. Apa kuburan itu tempat penyimpanan? Ngoten nggih. Fil qabri dalam kuburan hal huwa apa ta kubur iku hirzul kafani, tempat penyimpanan kafan. Payuk ta'u maka dipotong sapa akhiruhu wong sing jipuk kafan. Aulaisa utawa ora ana apa kubur iku hirzan, tempat penyimpanan. Kurang arif iku hirzan. Jumhur mengatakan dipotong karena kuburan ini termasuk penyimpanan kafan. Di samping dia ngambilnya secara umpetan, dah sama dengan pencuri. Jumhur. Tapi Hanafiyah dan ulama lain tidak setuju. Pada mau memilih ngono sapa muga fa'ile jamaatun ila anan nubusya maring sak temene bedah kuburan mau iku sarikun dihukumi pencuri sama jamaatun rombongan minas salafi sayang ulama kuno dulu wal hadi lan Imam Al Hadi wa Syafi'i wa Malik wa qalu lan padha ngendikan sapa jamaah yuqta'u dipotong sapa nabas mau li annahu krana sakjane nabas iku akhadha wis njipuk sapa nabas al mala ing bondo khifyatan kelawan umpetan min hirzin sanging simpenan lahu kedue almal kuburan itu simpenan padruya hale temen wis diriwayatake ngono apa sarikun mau sapa anak aliyin sanging Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa Aisyah lan ibunda Aisyah radhiyallahu anha. Tapi ulama lain ini menolak. Wa qala ngendikan sapa As-Sauri Imam Sauri wa Abu Hanifah. La tuqta'u ora dipotong apa tangane apa yadun nabasi ngono. Nganggo yad iki, kurang tambah yad. Apa yadun nabasi tangane wong sing nyolong kafan mau bedah kuburan li annal qabra alasane krana sakjane kuburan iku laisa ora ana kubur iku bihirzin tempat penyimpanan kafan. Lah terus piye masa mau dibiarkan begitu ora mayit-mayit do mudo kabeh
Iya toh, nek dijepuki kabeh ora ana sing ora dihukum udah. Itu kalau ada pelanggaran tapi tidak sampai tingkatan had, itu namanya nanti di ta'zir. Ta'zir itu ya tidak sampai dipotong tangannya, mungkin nanti di sel sambil kon kerja paksa piro sebulan apa piye ngono. Itu terserah hakimnya nanti. Kita masuki sekarang masarik sudah selesai sampai 7. Sekarang aqsamul qiyas. Bagian-bagian qiyas ai hadhi tegese utaiki iku aqsamul qiyas. Qiyas itu ada tingkatan-tingkatannya. Al-awwalu ta pertama ku qiyasul aula. Qiyas sing luwih nemen, luwih utama. Wa huwa utai qiyasul aula iku ma qiyas. Kanat wis ana apa lillatu ilai fihi ma iku mujibatan nimbulake lil hukmi marang hukum. Wa kana lan ana apa al mulhaqu sing dipadake iku aula luwih utama bil hukmi tinimbang hukum fihi ing dalam al as fihi ing dalam al mulhaq minal mulhaqi bihi tinimbang hukum asal sing dipadani. Minal mulhaqi bihi tinimbang hukum asal sing dipadani. Kakiyasi dorbi hale kaya dene madakake memukul ala takfifi ing atase omongan kasar lil walidaini kanggo bapak ibu fi tahrimi ing dalam harame bi illatil izai kelawan alasan menyakiti. Memukul menyakiti, omongan kasar menyakiti. Kira berarti nak omongan kasar menyakiti hukumnya haram, memukul juga haram. Tapi dilihat lebih menyakiti mana, memukul dengan kata-kata kasar tentu lebih menyakiti memukul. Maka itu dinamakan qiyasul aula. Qala ngendikan sapa Allah taala fi suratul Isra. Wala taqul lahuma uff, wala taqul aja ngucapno sapa sira lahuma maring waliden, bapak ibu mau coba ucapi uff, hus, omongan kasar aja. Asani uta nomor loro iku qiyasul musawi. Qiyas musawi. Musawi sepadan, madani. Wa uta al musawi, qiyasul musawi iku maqiyas. Kanat ana opal illatu ilae fihi dalam qiyasul musawi iku mujibatan nimbulake hukmi. Wa kana lan ana opal mulhaqu sing dipadake iku musawian madani bil hukmi dalam hukume fihi dalam al mulhaq lil mulhaqi bi maring sing dipadani. Kakiyasi ihraqi malil yatim hale kaya madakake ngobong bondone anak yatim ala aklihi ngatasi mangan malil yatim bi illati talafi kelawan alasan padha-padha ngrusak. Ngeten, mangan bondone anak yatim dengan cara tidak hak itu kan merusak bondone anak yatim, kira haram hukumnya. Saiki ora mangan pakaiannya anak yatim mbok obong padahal masih layak pakai, itu dosa hukumnya podo karo mangan bondone anak yatim. Tapi kan ora tak pangan, iya tapi podo merusak soalnya. Lah antara mangan karo ngobong podo ae, podo enteke soalnya. Berase anak yatim mbok ocar-acar mbok pakakno pitik, misal pitikmu misal ora iku bondone anak yatim, ya podo karo kamu mangan dhewe to. Wala ngendikan sapa Allah taala fi surat An-Nisa, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama iki kurang innama. Wah. Innama tapi innama. Innal ladzina satune wong akeh ya'kuluna kang padha mangan sapa ladzin amwalal yatama ing bondo-bondone anak yatim zulman kelawan zalim. Kalau makan karena dia memutar hartanya anak yatim dan dia mengambil gaji pantas dari memutar hartanya anak yatim, itu boleh. Misalkan ada orang
kaya raya mati, punya anak masih kecil, kamu minangka pali terus dijadikan wali, ditugasi untuk apa? Ngrumat anak yatim. Kamu wis ngrumati ijeh kudu muter duite, mbok puter piye bisane berkembang duite. Kamu mengambil sepantasnya, ora kena berlebihan, sepantasnya ya. Umume wong rak kerja ngono kuwi sedina mamane umpama digaji 100.000 mamane. Nak kerjane berat, kerjane ringan 50.000 mamane. Ya kamu boleh ngambil 50.000, itu tidak zalim. Itu halal. Dari hartanya anak yatim yang kamu putar. Nah, kalau kamu makannya zalim, kamu ora kerja ora apa, bondo anak yatim mbok caracir, mbok pangan. Haram, zalim. Iku innama yakuluna. Iku innama yakuluna yang mesti padha mangan ngono sapa alladzin fi butunihim ing dalam peteng-petenge alladzin naron ing geni neraka. Sing dipangan kuwi geni neraka. Wong bondone anak yatim kok dipangan secara tidak benar. Nah, iku sepadan. Asal isu qiyasud dalalah, qiyas dalalah. Wa huwa qiyasud dalalah iku ma qiyas. Kanat ana pal illatu ilai fihi ma iku dalatan lam tasyd. Nuduhake alal hukmi ing atas hukum. Walakin la takunu tetapine ora ana apa illah iku mujibatan majibake lahu maring hukum. Kakiyasi malis sobiyi hale kaya ngiyasake bondone bocah cilik ala malil balighi ing atase bondone wong sing wis dewasa fi wujubi zakati ing dalam wajibe bayar zakat fi ing dalam malus sobi bijami annahu kelawan titik pertemuan titik persamaan sesungguhnya malus sobi ku malun namin bondo sing berkembang. Wa juzulan menang apa ayu qala yen to diucapake. La yajibu ora wajib. Donge yae diganti tak mon. La tajibu ngoten. Ora wajib apa zakat. Balik ning zakat la tajibu. Fi mali sabi ing dalem bondone bocah cilik. Kama qala hale kaya ngendikan bi kelawan kama kaya pendapat kala ngendikake bi lan sapa Abu Hanifah kiasan krana dipadake al haji ngatese haji fa innahu krana satune haji kula yajibu ora wajib apa haji ala sabi ngatese bocah cilik sugih kan iso wae karena untuk warisan bapak itu kaya raya itu terus meninggal dunia dia masih kecil. Ar-rabi'u jadi itu pantas dikenani zakat di satu sisi tapi juga pantas untuk tidak dikenai zakat. Ilahnya itu tidak menegaskan untuk harus begitu hukumnya. Hanya kayak nuduhke secara memper ngono ta. Ar-rabi'u kaping 4 qiyasu syibhi. Qiyas syibhi. Huwa utawi qiyasu syibhi ku al-far'u. Cabang. Al-mutaraddidu. Waduh kurang tak niki. Sadurunge rok kurang tak salat wae gawe dhewe ngisor al mutaraddidu. Cabang sing mider-mider mau kampaku baina asal ini antara dua hukum asal ngeten nggih. Ana cabang, masalah cabang. Terus memper dipadakno karo hukum asal kae A. Tapi juga member dipadakno karo hukum asal B. Paham lah maksudnya? Ada satu masalah tidak ada hukumnya. Terus mau dihukumi. Nganggo qiyas misalnya. Terus tapi iki member karo masalah A, ya member karo masalah B sing ana dalile. Lah iki dipadakno karo endi? Fayul haqu maka dipadake opal far'u mau bi aksarihima kelawan paling akeh-akeh aslan apane
Syibhan ora syabihan. Apane syibhan? Oh, ya itu coret. Keserupaane. Ya misalkan ada permasalahan. Memper ning A dikiaske ning A, memper dikiaske ning B. Lah terus kudune dikiaske ning dicari di antara A dan B itu yang paling dekat keserupaannya dengan masalah itu apa? Kalau paling dekat dengan A ya dikiaskan karo A. Nah, kapan lebih dekat kepada B dikiaskan dengan B. Itu namanya qiyasus syibhi. Ternyata angel nggih. Tidak semudah kuwi. Dedar-dedar ngono. Angel. Kama kaya barang bil abdi ing dalam budak. Ila atlafan alikane gawe kerusakan pal abad. Fa innahu mongko sak temne al abad iku mutarad didun meneh iki. Kurang tak niku. Mutarad didun. Bolak-balik kaya nyerupani iki fid dhamani ing dalem nanggung jawabi. Bainal insanil hurri ing dalem antarané manungsa sing merdeka. Min annahu sange sak temne al abad iku adamiyun sebagai menungso dene dipadakno karo member dipadakno karo wong merdeka. Wa bainal bahimati lan member dipadakno karo hewan ternak. Min annahu sange sak temene abet iku malun bondo. Bukan kan budak iso diperjualbelikan njur kaya hewan ternak. Dalam persoalan bisa diperjualbelikan sama dengan sama-sama harta. Wa huwa utal abd budak mau bil mali kelawan harta iku aksaru luweh akeh apane syibhan keserupaane minal hurri tinimbang wong merdeka. Iku bakdal kakean kuwi bidalili melu ning bak hurri tak titik bidak bakdal kuwi coreten sing burine kato bidalili annahu kelawan dalil sak temene ambet iku yubau iso didol budak wa yurasulan iso diwaris. Berarti keserupaannya dengan harta itu lebih banyak. Wa yuqafu lan kena diwakafke. Batut manu lan ditempoi apa adzahu anggota-anggotane al-abad bima kelawan sesuatu, bima sebab sesuatu nakoso kang kurang apa ma wing qimati sing regane abad. Intinya budak itu lebih banyak keserupaannya dengan harta benda daripada keserupaannya dengan orang merdeka. Walhamdulillahirabbil alamin.